mau punya anak berapa rencana? Banyak. Ojo anak banyak, anak uang. Masa anakmu banyak? Masa Siti ayu-ayu karo Mas Bowo kok anake mentok. Siti ku anake banyak. Tepasan mak teratam jare. Sing ngomong. Piye? Tepasan mak teratam Bu Suci itu. Oh, lho iya. Ora ta? Nggih. Nggih, ora. Niki mumpung wonten pesinden, niki nek nanggap dhewe niku sekitar 5 juta sawan. Lah Mbak Suci menika salah satu pesinden dari Abdi. Mas ateges. Wisnu. Non, Ndek wingi aku 8 juta. 8 juta? 8 juta. Kuwi nek ning gone Iki kok sithik mentoyo. Nun sewu Mas Tri, 5 juta nek sama jenengan, 8 juta nek kalih budhe wonten mondokan, wonten pare nek kula mboten 20 mboten. Karo nggawa sertifikate bapak sing ning omah kae digawa rene. Mulih cair 20. ngapunten para tamu, Eka kalih Suci mboten sios nyanyi. Lah kenapa ta Mas? 20 ya. Lah 20 jare karo dikei tantangan, dilat diesel sak modare. Ora, nek dandanan sanggulan kuwi rak yo prayogane to Mbak Eka. Pripun, Mas? Srepek kuwi rak yo iringane sing mak telemek-telemek. Wong sinden kok koyo Bali ngene iki lho. Kuwi bisa biasane sinden nek ora pas nganggem sinden, pas ora katokan. Oh. Lagi nganggo katok yo Dadi jangkae luwih hombo. Dadi nek katokan duwe kemaluan. Apa Mas? Duwe isin kuwi lho maksudnya. Iya, ngono lho. Biasane kan aku nek sinden nek nyinden kan ora katokan aku biasane kan. Oh. Wah piye wong sinden ya jarian kok wah piye to. Masa sinden katokan. Mas sudah yang Kaya- sudah yang ngono ya. Bude Sum iki mbiyen nyinden jarian ngono. Jerone nganggo training tulisane SMP Negeri 1 Mondokan iki aku ya walah jenenge Dianti to? Bude Sum. Oh, Bude Sumini. Elek-elek ngene yo alumni yo. Oh, alumni, ya. Mbak Suci mriku kalih Mbak Yu Nggih. kula. Kalih Mbak Yune, Mbak Suci niki mike mangasta. Wilujeng siang, Mas. Nyanyi apa, Dek? Napa? Nyanyi apa? Sadurunge nyanyi awake dhewe nah mantene wis jejer ngucapke apa Mbak Suci kanggo Nggih. Mbak Siti karo Mas Bowo Mbak Suci. Selamat menempuh hidup baru buat Mbak Siti Nur, Mas Bowo. Mugi-mugi pinaringan wahyu jodoh ya Mas Mbak. Amin. Dan diparingi momongan sing oke. Amin. Mbak Suci, Mbak Eka. Dalem. Kali foto keluarga kula sebat malih nggih. Inggih Mas Tri. Nggih wonten Pak D Jimin sekeluarga, Mas Harto sekeluarga, Pak D Kemis sekalian, Mbak Yanti sekalian, Pak Lurah Samdani sekalian, Pak Heli sekeluarga. Sekaliannya karo sapa ya? Sedaya perangkat Desa Pare dan juga KKN Desa Pare dari Unisri. Kami persilakan. Monggo Mbak KKN sambil mendengarkan lagu dari Mbak Eka dan juga nanti Mbak Suci. Ada semua perangkat desa, Pak Carik, Pare, monggo. Sedaya kemawon Pak Heli sekalian. Oke, Mas Tri. Oke, Aku bakune rene gur melu nderek bunga. Dedek Bunga. Sabab aku nek misal arep ndongake iki ndak keduren, aku ndongake awakku dhewe randang Urung dhuwur-dhuwur. cetha. Ora ndang dhuwur-dhuwur abet biyen nggur dadi uget-uget, ae ora ndang dadi entung apa ula apa nyamuk apa piye ngono. Ala aku pilih dadi nyamuk gone. Lah kok iso? Ya iya mesti ngentup. Ah nek kowe dadi mak nyamuk ya tak basni nggo baikon. Hah? Iya. Ndak nyokoti sapa-sapa. Jumbo kalian swasana. Inggih Mas Tri. Menika dipun dawuhi menapa kula? Magadir. Tetembangan nggih. Sak saged-sagedipun Ora nggih. saiki Mbak Suci kok iso kalem kaya ngono biasane gembredek. Aku Mas, aku imbuh. Piye? Yo. Sing Tembange? lagu sakniki monggo. Oke. Diwehi pelok barang nggih. Manut. Dipun caosi kagem para tamu sedayanipun mbok menawi dados serna ing penggalih. Nuwun tintinganipun Pak D. Kuwi angger ngono kuwi heru. Nggih. Oh Pak D nuk. Kekarene mengakrami tutur
Mbak Suci. Among ati pawi Mbak Suci. Nggih. Ugi wonten Pak Markoni saking Mojogedang. Matur nuwun sampun dipun paringi some. Markon. Oh, Pak Markon. Markon. Gak nganggoni. Mboten. Monggo katuran pinterak mriki Pak Markon. Pak Markon. Nggih. Matur nuwun Pak Markon. Ugi lagon menika kula tujuaken dumateng para kadang besan ingkang saking Jambangan. Jambangan. Lah iki tanggoku dhewe Mas Tri. Kandhani kok. Nah iya. Mas Anggane syuting ya rawuh. Oke, Mas Angga, menuju nenggah. Luput pisan kena pisan yen gampang luweh gampang Mbak Suci. Yen angel Bejone awake dhewe ya Mbak Suci. Heeh. Pas awake dhewe lagi teko, ndelalah es metu, Delaran. delaran ya metu, awake dhewe diceluk kok nyanyi. Bejo tenan ya ngene iki. Bejo-bejane iki. Eka. Nek ra ngene iki. Ya sing gedhe pangarupamu. Rupamu dhewe kuwi. Tan kena tinumbas arta nek kedandan piye? Oleh lek sapa iki? Oh, alah. Pani-pani ning ngarani Eka nek gak dandan welik. Ora, wonge meh muni ngene lho, ekane gak dandan sret. Nganggo nyokot lambe barang tak omongi ngene metu aku nek nyokot lambe aja gur ngisor tok. Ngene kaya sok manis-manis nek nyokot lambe ngisor dhuwur aku. Iya. Bacot ke Mas Tri. Mau dong. Iya. Nggih, niki saking mbak-mbak mas-mas KKN Unisri. Selamat menempuh prokernya semoga lancar selesai dan menjadi berkah. Amin. Yuk, bacot ke ya. Mbak Suci dulu. iseng kaya apa Sinambi foto penghormatan. Monggo. lakon satrene gandra wakasane malah bangun tresno benda tutup rupa
Boten mokal Mas Tri. Wandani. Mbak Suci minangka sinden Sindenipun idol idol. nasional Juara 1. Mula ngene aku mbiyen ki duwe cita-cita jamane arek rabi. Piye Mas? Bayanganku duwe bojoku ya bodine, pasuryane ya enek ponine kaya Mbak Suci. Umpama dadi bojoku ora bakal tak siak-siakne. Jenenge kudu suci ngono. Ora. Maksud iki bodine padha ngene iki lho. Ngene. Jenenge kudu suci. Ya pokoke sing dadi Nggih. Kaya Mbak Suci jenenge. ora ya kaya Eka barang ngene iki. Mburine kuwi sapa mburine iki? Paling ora ndek bojo ki ya gingsul manis iki. Manis. Nek bojomu sauntu gingsul kok 15 nyapet. Nek aku Mas Tri, aku sesuk cita-citaku dadi perias nek wis pinter. Ya ngono. Dadi Dadi ngene. jeneng kuwi Ora Mbak apa-apa Suci dadi Rias. perias, dadi penyanyi, dadi apa wae ora apa-apa. Penting kok apa sing dadi panjalukmu bakal tak turuti ya toh. Iya Mas. Mobil tak tukokne. Omah tak tukokne. Waduh. Nek mung trimo mobil enek suarane mobil larang kuwi alah wis biasa. Mburine sapa kuwi mburine? Apa sik meneng kok. Nek melet-melet. mobil nek suarane biasa. Biasa. Terus Dadi nek duwe bojo kaya Suci niki to, tak tukokne mobil sing iso langsung mlebu ning kamar. Waduh. Gak enek suarane, Pak. Apa kuwi? Dadi ben ora kursi roda. Oh, tapi aku ya gemati ya Mas. Nek sampean dadi bojoku, tak gendong, tak dusi mangan, tak kemahke Mas. Tenan kuwi. Heeh. bojomu iki lempoh apa piye kok? Apa-apa mau turuti. Aku nu kok ning mobil lho, Ci mosok mangan mbok kemahne. Aku dadi bojone Mas Tri, aku Iya. yo ora kurang Iya, iya. lehe prasaja perwira. Aku dadi bojone Mas Tri yo Iya, aku Kak. gemati. Lek gur trimo Pajero aku iso nukokke Iso. Mas Tri. Dhewe. Avanza terus Alphard Bener. tak tukokke. Loh, aku- Spesial tak tukokke nggo jenengan Mas. Wah. Tak tukokke mobil ambulan. Ambulan. Sewayah-wayah masuk angin kan berguna. Aku luwih gemati Dek Eka. Apa, Wah, Mbak langgonku pusat marmer. Tak cepaki kijing Dek Eka. Marmer Dek Eka larang. Non sewu Bapak Ibu Mbak Suci menika saking Tulungagung kota marmer. Dadi wonten hiasan bentuk hiasan apa mawon keramik dan sebagainya. Lah iku gematine karo jenengan Gemati, tukokne Mas. kijing. Dik. Ora duwe bojo Eka, ora duwe bojo Ci rapateken. Oh nggak nesu ya. Ora perkara nesu lah saiki. Kan ditukokne kijing iso didol ya. Kuwi nek jiwa entrepreneur kudune ngono. Kudune mikir, sedia payung sebelum hujan. Sadurunge orang ngono ki iso monggo meja makan, iso monggo suguh tamu, Sugo tamu lho wis. Kijing go suguh tamu ruang tamu. nggo meja Mas, nek kijinge gedhi, kok kei taplak. Ojo rembukan kijing aku tek teratap. Lah Lha apa? piye? Ojo. Wis ojo nyeritakne masa sing ngono-ngono kuwi. Wis pokoke Nah aku ngono ki ra wedi. Uget-uget iki sebabe uget-uget jeneng kan uget-uget to. Ora bakal mati selawase. mosok Arek ditugel ya uget-uget, dilebne banyu ya uget-uget. Ora- Mati lho sing uget-uget. ora mungkin langgone Pak D iki uget-uget mboten Pak D. Lah. Bacet ya Mas Tri. Takepane piye? Rino wengi. Ya yo. Jak omong ae lali aku. Wisnu Laras Rika Dewi Desa Tinggi Sininggoyong Cadasa Diyoson Katur Katang Sutresno Budoyo Wonten Pundi Kemawon Maliki Mas Nugroho yang ada di Brunei Darussalam Bapak Hotman Paris Hutapaya di Tarutung Jakarta Utara Lek Nardi juga dari Jakarta Utara. Sowan Mbak Siti ya Mbak Suci. Ising kaya ngapa nyatane akan
turut bahagia Mbak Siti sama Mas Bowo yang sekian lama LDR. Mondoan Jepang akhirnya sudah bertemu dan menjadi pasangan kekasih duduk di pelaminan. Orang kayak aku di pelarian. Ngono sambate, Mbak, ban calon bojoku arep mangkat ning Jepang kelakuanku piye? Kengko ngono. Kangen. Mbak Siti, selamat ya Mbak Siti. Semoga menjadi jodoh sejati ning jodoh. Oke. Amin. Mas Bowo juga begitu. Mas Bowo gimana? Wis kesel porong? Maksudnya kan mantenan melaku rencananya mau anak berapa? Kathah mungkin. Eka. Oh kata Mbak Eka. Eka. Piye Mas? Leh mune kok wis kesel apa urung kok ngerti ketimbang teko duwe anak piro. Lah nek wong kesel ki apa iso? Loh, kesel mantan mlaku-mlaku jejer ning pelaminan. Kesel penggaliye. Mergo pisah antaraning 3 tahun ning Jepang karo ning mondokan. Dadi wis ketemu saiki dadi lan ayeme. Ngono, Siti besok mau punya anak berapa rencana? Banyak. Nah, ojo anak banyak, anak uang. Masa anakmu banyak? Masa Siti ayu-ayu karo Mas Bowo kok anake mentok. Siti ku anake banyak. Oke, Ya, anake. anake uang, anake Selosen, dadi nek adus lebokke dream kuwop ya, Kak. Oke, pokoknya tercapai langgeng temeka puputing Yuswa. Alah, aja pegatan ya. Ngene iki awakmu rabi ngene iki akeh biayane. Aja pegatan wis. Aja koyo Suci. Diam. Suci sapa? Jebule ya rondo. Suci sapa? Mesti sijine oh. Layak kudu-kudu. Kudu-kudu. Para tamu wekdalipun sampun paripurna. Bacot ya Mbak Suci. Yo. Rena. Yo. Ngaturaken dugi manuwun tanpa pepindhan Sama ya, baika uget-uget Mbak Suci saking abdi utawi pesenipun Bapak Anom Suroto Samragi ugi Mas Aji Bayu. Pinargya panganten sasampunipun foto panghormatan serangan baika ugi Mbak Suci mangke kepareng kakanthi saking sasana palenggahan tumuju wonten sak ngajenging Pandapi Agung kinarya mangayu bagya. Nindakaken